mlebuning dhuwur ana dadi alas-alas dadi ana dugrek Allah manyar-manyar muridku bocah Jendara muridku bocah gagah Nder Bratasena janur gunung kadingaren wanci ngancik Madyaratri jeneng sira sowan ana ngarsanipun Bapa Sukalima ana wigati apa marake matur marang pun Bapa Yoni Bratasena Durna guruku sing tak peteni Bloko Suta suwane Bratasena ana ngarsane Bapa Durna aku mung bakal nyuwun obor tegese pepadhan apa peteng apa kang lagi jeneng sira sandang ora ge matur marang pun Bapa Sukalima ana timbulaning rasa sing terletak darake ana ngarsane Bapa Durna Bapa Tremban jroning atiku antuk wangsiting Bathara aku kudu bisa ngecep kawruh kasampurnan aku pengen nyumurupi deleke kawruh sangkan paraning dumadi wangsit winursita kang tak tampa ya mung panjenengan Bapa Durna sing sembada paring kawruh kasampurnan mula kang saka kuwi tak sengaja ngancik Madyaratri supaya wening anggonku nampani wejangan kawruh kasampurnan saka Bapa Durna muridku Bratasena ana pandhita kinarya angsit susangin ngendi nggone yang galuh angkung mleguduk manyar-manyar bareng jeneng sira Bratasena ping nyecep kawruh kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi rumangsa mangkok Bombong Durna dadi guruning Pandhawa guruning Bratasena apa sababe Bapa Durna paring dawuh kaya ngono kuwi Sukalima ki murite pirang-pirang Pandhawa ya muridku Kurawa ya muridku Kurawa 100 cacahe kae babar pisan ora mletik pikire ora ana sing nyuwun kawruh kasampurnan ki ora ana pendak-pendak Kartomarma sowan yo sing dijaluk ngilmu pengasihan piye carane supaya yen main iso menang iki kudu madhep ngalor ngidul wong etan pengulon Jayajatra ya ngono kuwi Jayajatra bareng dibuka jek oh ngono kuwi kawruh permainan sing diudi piye carane Nagadina supaya main menang ngono kuwi Kurawa Kartomarma bareng diuntut metu nikah lho ngono kuwi sing digoleki kaya ngono kuwi lan yo lagi muridku siji iki kowe ngono kuwi sing nyuwun kawruh kasampurnan apa meneh Dursasana kae pijer wedokan ing ilmu pengasihan ilmu asmara tantra asmara gama lan sapanunggalane ngono kae kaya ngene iki jenenge guru kaya dijunjung derajate ngono kuwi bungah rasane ngatiku saking bombongku kaya dijunjung Tuhan rasane ngatiku ngono kuwi seneng murid kok nyuwune sing mentes-mentes kaya ngono kuwi kawruh sangkan paran kawruh kasampurnan mumpung ing wanci sasi sura wis trep wis jumbuh ning ya kuwi gar kawruh kasampurnan kuwi kawruh wingit kawruh sing rungsit nah rasa dengah titah kuat nampani wejangan kawruh kasampurnan abot syarate abot kaya ngapa lamun